Wah, wis ketok boroke. Kakang Anggara Parna, layak to layak. Ngendra Prasta dadi kamenungsan. Jebulane ning demit gedhek antuk pidak jempol karo para Pandhawa. Hei, Kakang Wilawu, tak takoni, karepmu piye? Kakang Anggara Parna, dam darat arep ngopo? Cetha yen to panjang tresna karo Pandhawa. Wis gedhek antuk pidak jempol gendhon rukun.